Dilon le petakilan. Pinter penek anu dilon. Dilon kep bojomu kep dilon. Lah kok bosok kabeh? Bosok kabeh lho. Sing kuwi malah entek tirai betone dijangan. Iki sing ngono rada apik. Ndak kumanan wong. Sandale sitok ilang. Wil. Turuke kok. Kalau melu masian ke lo. Bosok pisan. Bosok pisan. Jangan ke lo. Sen, tapi kuwi paling pucuke sik kethek kuwi. Mbak Putri, dongkrongnya sarapan apa urung? Anu seminggu kan melu ning anu ndi? Jare malon-malon nek lomba lato-lato. Waza. Aku ndelok ning TikTok e yo pinter enek sing ning dhuwur ndas kok yo ora wedi kena bathuke yan. Jawa Timur. Heeh. Ndelok yo. Delok ora? Lha pinter-pinter ana ning dhuwur ndas ngono iso. Mobilmu mundur, Cici. Tit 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 kae. Mobilmu mundur. Minggu tanggal piro to? Tanggal tengah pitu isu. Bentar. Saya lek sik cilik disemprot malah ndak dadi tukul. Lek sak gedhi ngene iki malah ora gelem. Dek lekas ring-ring kudu traten disemprot. Ye rene rene ye. Rene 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 ye. Rene rene. Dek Bang Rene. Jawa abot ya. Ki. Oke. Nah. Ndak gelem guyu. Gumen aku. Gumen aku. Mbah. Kok betah men lek mutung. Eh? Nah apa? Eh? Kayak karo Mas lho, dereng karo Mas Gandang. Eh? Mas ya wedi kan. Apa mari Mas Dian kek? Eh? Wis arep metu ado ndak iso. Cak Mama aku tak budal.